Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula aturaken dumateng panjenengan Popo dalang putut saking Sragen. Kula aturi jumeneng ngaturaken wayang dumateng adik kula Edi Danang Slamet. Pramila wekdal sasana semangkayaken. Kanthi kairing gending napa Pak? Monggo.
Sonya pratangga windu wiyat amun lirgo mampang maletik mancolot putus sing sewang ulun dosa watek nyoilang menika kuwas pasaken kados Kanjeng Ibu Wang Bathari Permuni Kanjeng Ibu kula ingkang putra Nalendra saking Talang Samudra Prabu Bama Pradangga nyemadhong dawuh Semandrugi kula Kanjeng Ibu kula ingkang putrapun Jayamara nyemadhong dawuh semandrugi kula Padas Gempal nyemadhong dawuh Kanjeng Ibu Bato-bato wilahing anak-anakku kabeh wae Bama Pratangga lan kabeh ora bisa tak sebutake siji mbaka siji klub dene kowe tak timbali marase bono ngasanipun ibu iki sabab ana bab kang wigati kang bakal tak rembug kalawan jeneng kita kabeh. Ngger, mangerti klub wektu dene iki para Jawata bakal matedake pulung kanugrahan kang sinebut Wahyu Cakraning Ngret. Kang bakal ditedhakake ana ing alas Klendhawahana ya Klendhayana kulub. Mekaten Kanjeng Ibu. Iya, Ngger, Bama Pratangga. Sandang lan panganmu kabeh kulub. Mekaten Kanjeng Ibu. Iya, Ngger, mula saka kuwi kulub, wektu dreke pun Ibu bakal ngupadi nganglang jagat. Ngupadi satriya kang tarak brata ana Klendhawana bakal tak biyantu nang ana perjanjianipun Ibu mula dina iki. Awat-awat tono
lakune pun Ibu saka kadohan kulup. Lho niki ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Cemangkang grosa sumban Rindu bumi gonceng Maluntok untuk atok
nahanto sinalendra tedhak sinewaka lenggahing dampar denta ingkang kaplipit kencana sinebaran sari-sari Hening sesanti niskala lirta marang Pramandita Durgama sinapun kaheningan. Trita para narbuka waraning carita sinungging pralampita ginupit langening budaya luhur. Murid dadya tepa palupi sangya marsudi teteping dharma ing mrek kautaman. Gunem kawusa ingkang rinipta lungiting panyandra pungkun-pungkun Sang Hyang Raditya ingkang mijil cahyanira. Sumirat obra markata tumandung hima temah ambabar swasana. Yakti wis sinangkan wasane mangsa kala nut lampahing jagat hateking Sang Arka merbawan kiblat ebak ewahing kawontenan sok pangariba mring sagung gumelan. Hanaring wanci mengkono ingkang grupit teng kawi mongko purwakaning kandha anenggih negari ingkang maritang jagat gumelaring negari Ngastina ya ing Gajah Kaya ya ing Liman Benawi ya Krujanggala kumpul kuncarane kaloking ngrat perbawan Hanggung dadi pepiling lamun doing muni hateking negari sinangkan sengkuting pambudidaya amamrih kamardikan rinabuan dharma miwah tulusing jiwa suci. Para yogung Ancala Suta diragang jero bineteng kandel. Sinong gapura anyakra langit pancak suci lir braja lumit.
Hanyarang aplir jati ngarang umbul-umbul dwaja rontek naretep ing taritisan maweh raharjaning swasana. Negari sirih ing perangan muhung angesti utamaning budi pranayaka manunggal karsa. Miwah kawula alit nyawiji gumolong sayek-sayeka praya kang mengkono rajana mukal krana kaprabawan kang asta song-song makuthaning negari. Nggih. Sang Nata Duryudana ya Sang Suyudana ya Anom Jaka Pitana Anggendari Suta Ratu Pepaku bumi tansah ambudi murih harja jeceking pranatan. Nuju hari respati manis ing wancinjang Sang Nata keparmiyos newaka wonten madyaning Pendhapi Agung lenggah dampar denta sinasutya lineman kasur babut prang medani. Sinari-sari Gandawida lisah jepat kasturi kongas gandanira mangambar dumugi pangurahan Jawi. Wiyosing Sang Nata kanasuk busana prabon kinebutan laring menyura kanan kiring sirna sipat kamanungsaning Sang Nata yayah Sambang Sambu Mangejawantah. Lah sinten to ing kepareng angadhep mungguhe ngarsa aringke pujangganing negari Ngastina pendhita saking Soka 5 ya ing Soka Panca peparap dah Hyang Durna ya Sang Kumbayana ya Barat Wajaputra. Pendhita Kentur tapani manteng pangestin sithik paningali mila apatesta kinarya dadya paranpara wong sak negari Ngastina. Ingkang lenggah kadya konjem-konjeming Bantala wedananira anenggih Warangka Nata satroing plasa jenar akasih Patih Harya Sekuni ya Sang Harya Suman ya Trigantal Pati. Ingkang dadya pungkasaning paseban satring cindhi kembang kasih Raden Kartamarma. Ing uripakan dene para patinayaka praja blutak bengi tratak rambat jejel ariel rapet pipit atumpang dengkul lenggah kang tanpa sela lapet akeh kang sami hamor seba teka karo mangkon wijining sabda Sang Nata ing dene kawijining lesan.
Sritina ning paswakan busana maneka warna Sepagong puspiteng udyana nyang panjah sarwarama Renggeng manik Narawata Prabanya Semiran Kenyaring tejo lelewaran sidem jroning pasiwakan wadya gung tanpa sabawa kapraban dening Sang Narpa kang mahambak marto tomo sasat manang nging Jawata mango kahonangan sasumu ing nedya wingit pangemoting tuka cipta
Rap sidem pramana tanana sabawane walang nyang wisik kang kapyarsa mung swarane abdi kriya gandeng yang kemasaning kang samya anambut kardi saya hamimbui asri senan jroning pananggilan sang nata lonanyapto sang pepati jagat dewa Bathara jagat pangestungkara mangsut memangadil muga mayu ana marang kajuwanan ingsun lan sagung kawula dasih nuwun mangkita penemban Durna sarah paduka wonten pasukan agung negari Ngastina kula ngaturaken pasgan perbagi Panakrami mawantu-wantu mugi kunjuk sandhep padha paduka penemban Durna. Lho semono temprek gantel butuh maju kula dengan cilik cuplak dadi memala wela. Lho nggih, Nger. Sinuwun anak Prabu Duryudana prembaginipun kula tampi ndasaken bombong gembira manak ingkang Bapa Sukalima. Boten langkung. Puja hastunipun ingkang bapa mugi kunjuk wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana kala nuwun. Nggih. Kula tampi tangan kula kalih kula kalungaken jangga pertekaken pranaja amimbana bawara cahya kula. Kepareng sekecanaken paduka pinarak lenggah penemban. Kalau nggih ngestaken dawuh sinuwun. Paman Harya bagya sak praptaning Paman Harya ngadhep ana ngarsaning sun Paman Harya. Kalau niki sinuwun pikantuk berkah pangestu paduka Kanjeng Sinun Raja piswanipun ing bapa kepatihan. Mboten langkung sungkem bektinipun ingkang
paman kewala mugi kunjuk wonten ngasanipun sinuwun Prabu Duryudana kawula nuwun. Ih, kula tampi dawah sami-sami kecanan anggen paduka pinalengkah Paman Haryo. Kalau niki ngestaken dawuh sinuwun. Kartomarma kepenak nggon mulungguh Kartomarma. Kalau niki ngestaken dawuh Koko Prabu. Paman lan paduka penemban Durna keparenga paduka lenggah ingkang prayogi. Kula nedya ambabar wikatos sing paman dinten mangke kebiar ingkang teja ngrayung lir sirna yen tinu ing Baya sirata ing rati pi do Sekar gadung mangamban Kati uping maruta manda Paman Panpatih Haryo Sengkuni. Kula wonten nimbalan kadhawuh sinuwun animbali ingkang paman kepatihan. Dina iki ora ana sing tak pengkalih kejaba kawilujengane lan kelanggengane Kraton Negara Ngastina ing besoke Paman Haryo. Panjenengan anduweni rasa waskuwatir kalamun besok sak surute panjenengan banjur sapa kang bakal anglegahi keprabon Negara Ngastina. Mongko Paman Haryo mangarteni kalamun Negara Ngastina iki dadi pirebutan antaraning Kurawa lan Pandhawa. Ing besok bakal ana tumapaing perang Bratayuda Jaya Binangun. Apa ya kelakon panjenengan besok bakal golek ngayuda lan bakal bisa terusake anggone ingsun jumenata nganti rah tumrah nganti sak tedhak ingsun ing besoke iku kang dadi ribeting penggalih ingsun rena pantaring wengi Paman Patih Haryo Sengkuni. Duh sinuwun sesembahan nyawa kula keparenga matur sinuwun
Paduka Kanjeng Sinuwun sampun anggadhahi waskwata sing penggalih, sampun ngantos ngempukaken watu ngatosaken lemah. Paduka kedah pitados diri dumateng kawontenanipun negari Ngastina upami benjang Prang Bratayuda Jaya binangun. Keng paman anggadhahi kapitadosan kamunta benjang tumaping Prang Bratayuda tatamtu badhe unggul ing ayuda para Sata Kurawa. Ugi kalebet kalenggan paduka keprabon negari Ngastina. Sabab menapa negari Ngastina katenggan para anung-anung gegedhuking satriya ingkang eyang penemban Resi Warabisma lenggah wonten negari Ngastina ugi. Ingkang Bapa Pendhita Sokalima, ingkang Raka Narpati Ngawangga, Resi Krepa lenggah nyengkuyung dumateng hatek paduka. Para menika menawi sampun saestu anggenipun tumandang karya tatamtu boten kantos gantalan dinten para Pandhawa badhe lebur tumpur tanpa dadi. Menika sinuwun kapitatosipun ingkang paman Patih Harya Sengkuni. Milanipun paduka sampun anggadhahi waskwata sing penggalih babakan kalajenganipun keprabon negari Ngastina sinuwun. Paman Patih Harya Sengkuni, kula wonten dawuh sampeyan aja ngenak-ngenak panjang ingsun, aja gawe seneng rasaku. Aku mangerteni kalamunta para kang mbok sebutake ora kena jagake buta. Katitik kalamunta ana peperangan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Nyatane ora bisa ngrampungi gawe, mesti para Pandhawa ingkang unggul ing ayuda Kakang Narpati Basukarna ora bisa nyingkirake kasektening para Pandhawa. Kang mbok sebut iku nyatane ora bisa nyeneng rasaning sun Paman Patih Harya Sengkuni. Lole, Dipatih. Eneng apa? Kakang Duna. Sampeyan iki ora sawerna-werna. Wis ta? Kabeh kang ditindakake Sinuwun Duryudana iki mangerteni apa kang mbok laporake ki mau? Aja waton nyenengke rasane penggaling ing Sinuwun. Matur ki apa enenge? Nek apik ya apik, nek ala ya ala, nek bener ya muni ya bener, nek luput muni ya bener. Dadi aja kaya mengkono tumindakmu. Aja waton kok Sinuwun iki seneng ngono ki aja. Coba. Nyatane kang Sinuwun mangerteni. Sing mbok sebutake nyatane ndi? Kapan bisa nrangguli para kasektene para Pandhawa? Coba. Dipikir to, sampeyan wis sepuh. Aja maton gawe laporan ki sing becik-becik tok. Kabeh wis mangerteni dicuni. Nyuwun sewu Sinuwun. Kepareng ingkang Bapa matur. Paduka sampun nglepataken dumateng atur kula. Paduka kedah ugi nglepataken kalian ingkang bawa penemban Sukalima menika. Sebab apa? Sebab menapa? Sinten penemban Sukalima? Begawan Durna. Sinten-inten boten mangertosi kondhangipun Begawan Durna. Pendhita ingkang kawentar minangka dadi pujangganing negari Ngastina dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Padha-padha muriting Pandhawa lan Kurawa king menapa kok Kurawa mesti mboten nate unggul ing ayuda. Lah menika kedah dipun taliti langkung rimpin sampun nyalaken dumateng ingkang paman. Padha-padha murite king menapa kok Pandhawa sing unggul, Kurawa kok mesti kalah. Lah niki mesti enten napananipun babakan menika. Dicune
Nyuwun sewu dicuni. Sampeyan iki nek matur iki mbok nganggo waton aja waton omong. Ora nek jamak lumrah kok murid. Jamak lumrah guru kok beda-bedake karo murid ki ora eneng. Coba kabeh ki nganggo aturan, nganggo tatanan, ora kaya sing mbok atur ki mau. Nek guru ki mulang A mesti mulang A kabeh, B mulang B kabeh. Kono kuwi gumantung marang murite dicuni. Tak paribasake kaya lemah ana sing lemah subur, ana sing lemah grasak. Lemah subur ditanduri apa bae, tatamtu bakal bisa tukul. Bisa urip sagung dumadi, nanging lemah grasak ora bakal bisa tanduri apa-apa. Semono hukum Pendolan Kurawa. Pandhawa kuwi bocahe di wulang apa wae mesti manut. Dikon ngalor-ngalor, ngidul-ngidul, ngetan-ngetan, ngulon-ngulon. Kon Tarabrata ya budal. Ngebleng 40 dina 40 bengi mesti budal. Nek Kurawa iki ora tau. Coba. Dadi itu nyalake pun Kakang. Kurawa iki anggere diwulang. Ngene ora tau gatekke kalian pun bapak. Coba. Sapa sing ajudek? Diulang padha gemerayah karepe dhewe. Do omong-omongan. Eneng sing main kertu barang. Coba. Apa memper ngono kuwi? Kaya Durma Gati, diulang ngoyo-ngoyo, malah micek. Ora. Nek dikandani wani karo gurune. Citraksi iki kaya ngono. Dikon apa ngebleng. Sedina sewengi. Ana jero kamar petang dedet. Malah dikancani karo sing wedok. Ngono apa memper coba? Ora. Tumindak kaya ngono kepiye? Apa kok nyalake alpun Kakang? Ora enek kok guru Mbak Cindepan Cilatan iki ora eneng. Coba. Dadi aja nyalahke karo pun Kakang. Sampun. Sampun dipun lajengaken anggenipun rejekan babagan menika penemban dono. Oh nggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ing babagan mekaten. Sampun ngantos dawa dinudut sapa menapa kula boten pengin. Kula jeneng nata wonten negari Ngastina menika ngantos puput namung dumugi anggen kula jeneng nata kemawon ngantos kula kepengin ngantos tedhak turun kula angrenggani keprabon negari Ngastina. Mila saiki menika kados pundi pamrayogi paduka inggih wanci menika dinten menika kula badhe neter dhumateng paduka Penemban Durna supados paduka saged mujudaken menapa ing dados panyuwun kula anggen kula jeneng rata wonten negari Ngastina saged langgeng nganti rah tumrah keprabon negari Ngastina mriki Penemban. Lha nggih. Ngaten nggih sinuwun. Sejatosipun anggen kula tinimbalan sowan ngarsa paduka Njeng Sina menika wonten gandeng cenengipun kaliyan menapa ing dados pangandika paduka kala wau. Mekaten sinuwun. Kala wingi pun bapa menika anjarak sarinaritis Alemek Batana Salimbak. Kula kapireng dumeling karna wangsit ingkang kula tampi. Bilih ing likarenggan menika para Jawata badhe matedhaken puling kanugrahan ingkang wujud Wahyu Cakraningrat. Lah, Wahyu Cakraningrat menika wahyu keprabon. Sinten ingkang nampi wujuding Wahyu Cakraningrat tatantu benjang saged nurunaken ratu saendenging tanah Jawa menika. Sinuwun. Milanipun wonten gandeng cenengipun kaliyan ingkang dipun paduka penggalih kala wau. Tumuripun Wahyu Cakraningrat mapan wonten alas Klendawana utawi Klendayana. Milanipun monggo pamanggihipun bapa kula aturi nampi inggih kanthi mergi mekaten menika benjang paduka saged nurunaken ratu nganti rah tumrah menapa ing dados idam-idaman paduka Njeng Sinuwun Prabu Duryudana.
Menika saestu Penemban Durna. Inggih saestu, sinuwun. Boten doro atur kula inggih wanci menika. Para Jawata badhe matakan pulung kanugrahan ing awujud wahyu cakrangat wahyu prabon mapan wonten alas Kendhawahana sinuwun. Siang pantara ratri amung cipta pukulun tanulyan kaeksi mila katur kang cundha manik prasasat regeng ulun kang semembah mungging Pradanta Prabu yang kagunanto sing sat sampun prapti ya jagat dewa Bathara ubana jagat iki Penemban kula sampun trawaca menapa atus dawuh paduka bilih ing rikalan menika para Jawata badhe matedhaken pulung kanugrahan awujud wahyu cakrang ningrat wonten ing alas Kendhawahana ing rikalan menika badhe kula jangkah piyambak kula kepingin kayuh tumurun wahyu cakrang ningrat supados kula saged nurnaken ratu-ratu ing benjangipun nyuwun sewu sinuwun keparengipun Bapak matur sampun ngantos paduka anggayuh piyambak. Mboten wonten ginanipun wahyu cakrangat menawi paduka gayuh. Sabab menapa? Paduka menika sampun dados ratu. Mboten wonten ginanipun wahyu cakraningrat. Sabab menika wahyu cakraningrat kedah dipun tampi kaliyan satriya. Lah, satriya ing benjang menika badhe nglenggahi keprabon. Milanipun pun bapa sarujuk menawi ingkang gayuh menika ingkang wayah kula putra paduka pun anak kula Lesmana Mandrakumara sampun ngantos paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana mangke mboten wonten ginanipun mboten wonten dayanipun wahyu cakraningrat mekaten Penemban Durna kasinggihan waduh menapa purun anak kula Lesmana Mandrakumara supados gayuh tumurun wahyu cakraningrat paduka mangertos piyambak kados pundi watak wantunipun anak kula Lesmana. Bocah ora tau sirih, ora tau tarak brata. Eneng mung mangan turu enak, kabeh enak. Kula kinten boten badhe saged nglampahi Lesmana gayuh tumuripun wahyu cakraningrat. Pun to. Mang pitatosipun Bapa. Katuran tinimbalan ingkang wayah kula pun Lesmana mangke pun Bapak ing badhe ambuti daya nggih. Mekaten Penemban Durna. Kasinggihan. Nggih. Menawi mekaten ngestaken dawuh bocamban kula timbalan kadhawuh sinuwun. Timbalanana. Gustimu Raden Lesmana supaya sowan ana ngarsan ingsun. Nun nggih trewaca dawuh paduka parmadal paselan sinuwun. Miat laning kalangan akar panda moncar tenoner kakonang tenoner kakonang sorot wetan pandang asor lan pajaring purnaning Simo anak wangi Ring
Wirapala kang tumingal prang campuh samyama tali ler tadet wilating kota Dayuwanggung mangoncang niti benjang sangaji mijet ladenya ngadali